Duh, kisah nomor loro piye iki? Wis ora usah takon sik aku gak mikir. Mbok jedeki to. His, wis kok masuk malah ribut. Kae kiranya ndak iki piye? Iya jauh kurang 3 nomor. Kae iki buku cilik ngerti dhewe uga gara PR dulu kok iki. Iya malah ngedeg-gedegi. Anissa saudara burung ya? Mbok jajal digeledah. Hooh. Dina iki ra ono PR to. Sik aja takon PR aku masa PR aku lali. Perasaanku ra enak Ayo cepet to, iki PR rong digarap. Iya, tapi jangan cepet-cepet to. Ki mah jam itu kurang 5 menit. Oh iya. Garap PR dong. Aku udah garap PR. Tono PR. Oh, aku lali, burung garap. Wes garap yo. Tuh garap PR dong. Wes. Wis garap iki. Cocok. Gini. Iki. Wis garap, Bro. Yo iki garap-garap. Aku contohnya. Sik to sabar, gek tak bukai. Ayo ketemu. Tak garap belum. Cepet. Wis iki lho gek mek digarap. Tunggu.